فيكم مننا نفس روحنا ودمنا، قلبنا بيرتاح هوام للي فعلا زينا. الكلام نفس الكلام، حتى نفس الاهتمام، عشرة مش ممكن تهون يوم من الأيام. حتى لوننا وشكلنا، يعني أنا شبهك تمام، وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد. يلا نمد الإيد من غير كلام، أجمل الأوقات بتيجي عالبال، يبقى الحمل جبال ننساه أوام انت وانا. ناس بترتاح لك ساعات، ياخدوا قلبك من سكات، يخطفوك من غير كلام، اصل فيك منهم حاجات وفي حياتك معدودين، اللي بكرة مكملين. ده انتوا وقت الاختلاف بنلاقيكم متفقين. حتى لوننا وشكلنا، يعني انا شبهك تمام، وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد. يلا نمد الإيد من غير كلام، أجمل الأوقات بتيجي عالبال، يبقى الحمل جبال ننساه أوام انت وانا. مهما قابلنا صعب نحس بفرحة. Sak perlu kangge nderek nyakseni andongaaken anggenipun kedua mempelai melaksanakan ijab kabul. Mugi-mugi pinarungan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Hadirin saged kala lapuraken bilih wali mempelai berdua yang menikah bukan saudara nasab, yang dinikahi bukan keponakannya, yang menikah bukan saudara rodoah sesusuan. Calon suami Ar-Rizal Eka Saputra, Anjuk 5 Maret 2000, putra saking bapak ibu kandung Pak Eko Priyono kalian Ibu Tumi Latun. Saksi dari keluarga musim tenen ini. Jenengan apa nih mantan? Padi mantane pun nate nikah ping pinten? Dereng nate sapa nggih? Calon istri Septiana Marianti, Nganjuk 16 September 1999. Terus saking bapak ibu kandung Pak Sumarno kalian Ibu Siti Rukayah. Dapun mas kawin iki mengke cincin emas dan uang Rp2.412.000. Angkanya uang apa mas itu sejarahnya? Tahun kenal pira? Patikur. Ternyata ada nggih kenangannya. Alhamdulillah walinipun iki mengke bapakipun piyambak Pak Sumarno kang berkewajiban nikahaken mantanipun. Pripun Pak Sumarno jab kabule yogane? Rencana dijapi piyambak? Dijapi piyambak kene. Ijabi dhewe kok Bu jenengan anu to Bu. Pun siap Bapak. Pirang-pirang minggu ra turu
Terus kursi malih rahmati. Pun benarak mriki Pak Wali depan kalih mantan badhe ngijabi piyambak. Sareng-sareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saksi dimulai nggih. Mas Rizal anggo niat nikahi Septiana. Bismillah tawakkaltu ala Allah, mugi-mugi ijab kabulipun kantuk barokahipun Allah mulai donya ngantos dumugi akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arizal Eka Saputra bin Eko Priyono, saya nikah dan kawinkan engkau dengan anak kandungku Septiana Mariati dengan mas kawin cincin emas 5,19 gram dan uang tunai Rp2.412.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Septiana Marianti anak kandung Bapak dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum bi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum bi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Inilah maharku untukmu, seperti ini ku mampu, sepenuh hatiku berikan sebagai wujud cintaku. Maharku untukmu tulus, ku serahkan kepada dirimu satu yang ku pilih. Maharku untukmu aku, karunia yang Allah berikan padaku untukmu.
semoga engkau bahagia. Dan ku nyanyikan lagu ini, persembahan cinta suci. Maharku untukmu tulus, ku serahkan kepada dirimu satu yang ku pilih. Maharku untukmu aku, karunia yang Allah berikan padaku. Insan lain mencuri hatimu, terlalu indah dirimu untuk ditinggalkan. Oh, ku merasa tenang bila kau tersenyum. Tak akan ku biarkan rasa ini menghilang. Aku cinta padamu terlalu, sayang padamu, takkan habis semua kisah cintaku padamu. Aku cinta padamu terlalu, merindukanmu, kan ku abadikan cinta kita dalam mata hatimu. Ku merasa tenang bila kau tersenyum. Tak akan ku biarkan rasa ini menghilang. Aku cinta padamu terlalu, sayang padamu, takkan habis semua kisah cintaku padamu. Aku cinta padamu terlalu, merindukanmu, kan ku abadikan cinta kita dalam mata hatimu. Kang wis tinggal saking katebihan nenggih sang Subo Manggolo saha sang putri Dumasa kembaran. Daya mayang Sekar Kalpataru Dewa Daruya Sekar Adi Mancawarni. Pambedeling kembar mayang kinurmatan Dandang Gula Dharma Weda. Ana kayu apurwa sawiji, wit buwana pangkiblat papat, godhong kinarya rumambe, apradapa
wong kembang lintang salogo langit saryandaru kilat wa surya lanteng sung kasirat pun lan udan apa pucuk angkasa bungkah pratiwi kayate bayu bojro kembar mayang kinarya gumiyaing sengkala kembar mayang dumadosan saking pisang mas pupus cindhe debok suwasa kayu klepu dewa daru mewah ron-ronan ingkang pinilih andong birawangga girang puspandriya ringin jati laksana miwah roning kalapa ingkang maksih muda winastan janur kuning mengku pralambang donga kang luhur tumrap gesang bebrayan sang temanten roning andong mengku pralambang anteping ati wis condong manunggal nyawiji anggenira lelumban samudraning bebrayan roning ringin mengku pralambang bilih gesang bebrayan datan kena mehri datan kena pingin milik barang kang melok mergo kesusu kaselak muluk roning kalapa ingkang maksimu dewinatan janur kuning sajan janing lumaku kanthi wening bakal pikantuk nur utawi pituduhing Gusti kang murbeng kawasa roning puring ingkang kaesti amung sampurna ing gesangira Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika salawatullah alaika أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور Salam
مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا العيسى حنت مرحبا بالسورة إلا إليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا والغمامة قد أضلت مرحبا والملا صلوا عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وأتاك العود يبكي مرحبا وتذلل بين يديك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين gambaripun dening Kadang Juru Citra sindur sigra kalolos hangawiti adicara krobongan kepareng satata lenggah wonten samadyaning sasana palenggahan inggih panjenenganipun Bapak Sumarno hamangku sang putra temanten kekalih kapangku wonten ing kanan saha kiri winastan adicara bobot timbang utawi pangkon timbang asta hangrangkul wonten ing pamidangan hanimbang bibit bobot lan bebete ririhang ngendika inggih panjenenganipun Ibu Siti Rokayah aniti pirsa dhateng Bapak Sumarno bapake kados pundi putranipun piyambak kalian putra mantu menika abot pundi ibune tak wangsuli ya putrane dhewe lan putra mantu kuwi bobote padha mlojo pisan-pisan bedake putrane dhewe lan putra mantu anggepen padha nggih kula astaken dawuh pangantika panjenengan sak rampunging adicara pangkon timbang kepareng lenggahaken sang temanten winastan adicara tanem jero kanthi anyebat asmaning Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim mugi madhep mantep anggenira gesang bebrayan sepisan kanggo sak lawase sigra kalenggahaken monggo dipun lenggahaken wis rampung anggen lenggahaken sang putra temanten kebareng satata lenggah sak kananipun sang temanten adicara kacar kucur guna kaya utawi tampa kaya wujud tanggel jawab Mas Arizal Eka Saputra dhateng ingkang garwa utaminipun dhateng kulawarga
kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak dene kawak wong liya dadi sanak saking ulu wetu bumi kang sarwa kawak wos jeni miwah arta receh jring ingkang winadan klasa kalpa sinulam suket kalonjana sigra kasuntak wonten pangkonira sang temanten putri kacar kucur muga-muga rezekining sang temanten bisa nyembur kaya banyuning sumur bur timen uripe bisa subur lan makmur gatan wonten ingkang kacijer miwah ingkang kantun sigra tinangsulan kanthi rapet tinali kanthi singset katitipaken dumateng Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu Bapak kalih Ibu kula ingkang sowan kepareng ingkang putra nitipake guna kaya saking Mas Arizal Kasaputra nggih panjenengan tampi Bapak kalih Ibu iya kene-kene ger gage tak tampa tak resa muga bisa ngreda lan ngrembaka pinaringono rejeki sing barokah malimpah lan turah-turah amin matur nuwun dipun tampi Bapak Seibu sak sampunipun nitipaken gunakaya Bapak Ibu kepareng lenggah sang temanten wangsul wonten papan palenggahan sakawit Bapak Ibu bisa duduk dulu. Adicara dahar sekul Mancawarni kinurmatan kandhi bungeling ketawang Ibu Pertiwi. Dahar boga jendar linadosan dening putri Dumasa kembaran pindaning raja sedina ratu sedalu punapa daharanipun sang temanten dumadosan saking woing dami kang kinukus mewah maneka warning lelawuhanipun raos asin manis kecut pahit manunggal nyawiji satemah dados raos ingkang gurih datan kesupen maos bismillahirrohmanirrohim ingkang kaping setunggal Mas Arizal daya-daya asung dedulang dumateng kang garwa pralambanging donga menawi wonten pait getiring kahanan tansah linampahan sesarengan. Dumas menghadap kamera karo mesem ya Cahayu. Sak sampunipun gantosan menika sareng. Kados-kados jagat saisine nderek hanyekseni mewah asung dedonga murih rahayuning sedya kasembadan gesang bebrayanira sang temanten sak sampuning lelados kepareng putri Dumas mandhap kasusul dinding sang satriya sakembaran lelados unjukan tirta wening tirta mahening suci
ingkang kaciduk saking tirtaning sendang kamulyan. Mugi manggiyana bagya mulya gesangira sang temanten. Tirta lambanging gesang, lambanging panguripan, nenggih lambanging kasuburan. Mugi kang kaesti dadi kang sinedya dadya. Ayo manggala karo mesem, sisih lor untuk mesem. Kados pundi ta raosing tirta unjukan sang temanten. Manggala mirsani kamera lah. Adem asrep lir kadya banyu ayu pitung windu. Parandene adem asrep tirta unjukan datan saged angungkuli adem asrep manahing sang temanten. Dupi sampun lados unjukan dateng sang temanten kepareng mandhap saking sasana adi sasana mulya niki sang satria sakembaran. Lumadine adicara mapak besan utawi mertuwi. Rawuhing kadang pisan tansah manggiyana ing kawilujengan. Jumeneng nguncupaken asta sang temanten asung kurmat rawuhipun bapak saha ibu. Sigra nyumerapi rawuhipun kadang pisan bapak Sumarno saha ibu. Daya-daya hamapak rawuhing kadang pisan gapyuk rerangkulan bagen binagen kawilujengan mewah jawat asta utawi salaman. Monggo bapak kalian bapak, ibu seibu bareng jawat asta utawi salaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng rawuhipun sandene nggih pangestu panjenengan manggihana karaharjan. Monggo kelanturi pinarak nggih sanuni nggih matur nuwun sanget. Kados pundi pawartosipun laladan garumbarno nggih kula kinten sami kemawon noksan kados wonten ing pecuk patihan rawa ngriki. Monggo kadang pisan kasuwun lenggah wonten sakirinipun sang temanten. Kapratitesaken dening kadang kula Sanggarias Leticia Bila Make Up lumadine adicara sungkem utawi pangabekten. Sungkeming sang temanten lampun cinandra kadya sari kang lagi wewuyungan. Hang lepas canila miwah hang lolos duwung awit sungkem dateng tiang sepuh datan kepareng ngagem wujuding gegaman sigra duwung kalolos kajumenengaken wonten ing papan palenggahan gegandengan tangan kekantenan asta sungkem pepadaning Rama dalah ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak kalian ibu kula ingkang sowan ingkang kaping setunggal anggen kula sowan ngaturaken bekti kula katur dhumateng panjenengan kekalih
Salajengipun ngaturaken sedaya kalepatan wiwit ingkang putra wit kuncung tupekaning gendung tansah damel repot panjenengan kekalih miwah matur nuwun sanget ageng lelabuhan pangorbanan panjenengan dhateng ingkang putra lajeng benjang menapa ingkang putra saged mbales sedaya kesaenan saking panjenengan. Nggih bocah ayu lan bocah bagus semono uga yen ana luputing bapak lan ibu sing gedhe pangapuramu ya nduk wis dadi kewajibaning bapak lan ibu. Coba mangertenono wong tuwa kuwi ora kudu dipunjung ingkung saben dina menehono pangucap kang becik solah bawa kang apik. Rasane atining bapak lan ibu kaya-kaya anguk-anguk lawanging swarga tundha sanga ya. Mir tak jaluk bisa rukun. Aja ana tukar padu murih nggonmu bebrayan bisa langgeng. Pinaringon gesang bebrayan ingkang langgeng kang suci donya prapting delahan matur nuwun bapak so ibu mugi pangestu panjenengan saged andayanono anggen ingkang putra gesang bebrayan. Wis rampung sungkem dhateng tiyang sepuh sang temanten putri sigra tumuju papan palenggahan tiyang sepuh sang temanten kakung lenggah sesedokan sungkem pepadaning Rama dalah ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ingkang sowan ngaturaken bekti kula dhateng panjenengan kekalih. Iya biar bocah bagus lan bocah ayu ra liwat puja pangestuku wae tanpa nono. Anakku wadon bocah ayu ibu paring sangu cacah patang perkara mbok menawa kena kanggo sarana nggonmu bebrayan bisa rukun menika menapa ibu iki ana wujute guci lenga kayu gapuk tanpa nono nggih menika menapa ibu guci tegese lugu lan suci lambarana kanthi ikhlas nggonmu leladi marang kakungmu lenga tegese yen kakungmu lagi menteleng kowe menengo aja mbok imbangi kanthi nesu mundak ndadekke daredah inggih banjur kayu kuwi tegese nggonmu leladi yen kakungmu teka sambutan kanthi esem lan gumuyu menawa kena kanggo tamba nggone makarya lajeng banjur gapuk tegese yen atine lagi lega pundhake gage dipuk-puk nggih kula estakaken dawuh pangandika panjenengan mugi pangestu panjenengan andhayan manggen ingkang putra gesang bebrayan sampun rampung sungkeming sang temanten dhateng tiyang sepuh kekalih tondo lumadine adicara adat panggih temanten sampun paripurna treplir kadya curiga manjing sajroning warangka datan wonten ingkang kajejer mewah ingkang kaselik sining kuyung dening kadang riya saking Leticia Bila Make Up kebareng ungeling ketawang pucung wuyung kasiget sawetawis mugi saged sumbang sih babing katresnan minangka lelambaran anggenipun gesang bebrayan.
sang yaning para ingkang sinebeng pakurmatan. Bombong raos penggalih ingkang winuwugati niki panjenenganipun Bapak Sumarno dalah Ibu Siti Rokayah awit sampun nindakan dharma-dharmaning asbum miwah putra mahargya sing rakit Sekar Cempaka Mulya misuda dawuh dawuhing Risang Putra boten temanten niki mustikaning Ayu Septiana Maryanti SPSI miwah mustikaning Bagus Arizal Eka Saputra kanthi donga dalah pangestu panjenengan sedaya mugi tansah winantuwa ing karaharjan ing pangajab anggenipun gesang bubaran Sirat Mojo temanten sarimbit saged mangyono bagya mulya. Adicara foto perangan ingkang kaping setunggal utawi season yang pertama sang temanten kalian Bapak Ibu miwah Dumas saha satria sakembaran miwah mangke kadang ampung tamu derek foto dene mangke sak rampungipun adicara pasugatan Darus Sarengan sedaya para kadang pangiring temanten kakung saking Laladan Garu Baron kasuwun derek foto kalian sang temanten. Sinengguyung dening Sanggarias Leticia Bella Make Up saking Laladan Semengko Sukomoro. Ambil bilih warga masyarakat wonten ing Laladan Desa Pecuk Patian Rawa menika ngersakaken tata rias manten kados wonten ing kalenggan menika saged sesambetan kalian panjenenganipun Mbak Bella minangka pangarsa saking Sanggarias Leticia Bella Make Up ingkang sumadyo maneka warni tata rias manten hijab manten gagrag Solo gagrag Jogja manten Sunda mewah sanes-sanesipun memberikan yang terbaik di setiap momen spesial panjenengan mewah sinengkuyung dening kadang kula saking Muska Foto datan kata lumpen saking John Shooting mewah matur nuwun sanget kru saking audio datan kata lumpen kanthi bungeling selawat Nabi saking kadang kula grup Rebana Darul Zahira saking Laladan Pecuk Patian Rawa. Gaya bebas senyum sehat Pepsodent. Bapak Ibu saged satu lenggah Putri Dumas satria sakembaran saged mandhap wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring berkah saha barokah dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Katitik wonten ing kalenggan menika kula dalah panjenengan sedaya saged makempal manunggal raos kanthi kebak ing kabagyan saha kebak ing kamulyan. Mugi sedaya peparingipun boten kandhek wonten ing menika wedal mugi ngantos sak lami-laminipun. Selawat saha salam tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab mugi benjang wonten ing yaumul kiamah kula dalah panjenengan sedaya kadaku minangka umatipun miwah pikantuk syafaatipun. Sangyaning para pelenggah ingkang sinubeng pakurmatan ngaturaken kawilujengan kunjuk dumateng sang yaning para pepunden para sepuh dalah bini sepuh ingkang ganggung masti dumateng pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi nuwun dumateng sagunging para ngalim ulama Bapak Kiai
Bapak Haji Karita Dalutan Sasmandi kitab suci wahyuning ilahi menawa kibrating panembah miwah panuntuning umah sadulur budi ingkang tansah kula bekteni. Nuwun dumateng Sang Janding tamu undangan wali matur urus sumrambah sedaya para kadang pangiring temanten kakung saking Laladan Desa Garu Kecamatan Baron Kabupaten Nganjuk datan kata lumpen kunjuk dumateng kadang kula saking grup Rebana Darul Zahirah. Wonten kalenggahan menika kula minangka jejer pambiyawara miwah minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sumarno miwah Ibu Siti Rokayah ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pinak kanthi mardu mardikaning penggalih saha wilujeng hangrahabi pasugatan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sedaya sinambi hangrantu laksitaning adicara ingkang sampun rinantam saha rinakit dening para kula wangsa. Wonten kalenggahan menika kula panjenengan sami sampun hanyekseni lumadining adicara panggih temanten ingkang kalajengaken kanthi adicara wali matur urus. Boten sanes donga dalah pangestu panjenengan sedaya mugi menapa ingkang dados kersa saking panjenenganipun Bapak Sumarno miwah Ibu Siti Rokayah estu dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kepareng ngaturaken urut roncening rantaman adicara wali matur urus. Kawitan kanthi unggeling waosan ayat suci Al-Qur'an kalajengan kanthi adicara wedhar bubaan miwah tanggap wacana atur pasrah miwah panampi temanten saha barokah waosan donga. Sayaning para lenggah nyuwun kanthi ikhlasing penggalih barokah suratul Fatihah katujaken hajatipun Bapak Sumarno miwah Ibu Siti Rokayah mugi tansah manggiono utawi pikantuk berkah so barokah saking karsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para rawuh lenggah ingkang satu dan kehormatan tumapaing adicara sanajengipun nunggih ngumandangipun waosan ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk dumateng kadang ingkang sampun piniji nunggih panjenenganipun Bu Ustadzah Midah rahayuning sedya sasana wara kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Deng sagunging para pelenggah kanthi maos bismillahirrahmanirrahim kepareng kula minangka jejer pambiyawara minangka sambung dawuh saking panjenenganipun Bapak Sumarno saha Ibu Siti Rokayah ngaturaken menapa ingkang dados kajatipun nyuwun donga dalah pangestu miwah paseksan panjenengan mugi anggenipun nindakaken mantu bubak menika ginanjar ing kawilujengan ngaleres wonten kalenggan menika ngaleresi wonten ing dinten Ahad Wage nggih Pak Ngleres nggih mugi sedayanipun pikantuk kesainan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pilih panjenenganipun Bapak Sumarno saha Ibu sampun ngekaraken kembar mayang Sinompari Joto mugi sang temanten berkah sedayanipun. Miwah sekar gantal beras kuning kinarya kirapan ngirapi lampahipun kaki temanten saha nini temanten. Mugi ilang saking sawan sak dalan-dalan ilang saking sengkala sak marga-marga rahayu ingkang sami pinanggih. Miwah ngaturaken betanipun kaki temanten ingkang dipun tampi dening nini temanten. Wujudipun sukmarga badan nyawa sadat panetep panata gama tetepipun iman Islam ingkang langgeng ingkang suci donya ngantos akhirat. Salajengipun ngaturaken betanipun kaki temanten ingkang dipun tampi dening nini temanten. Wujudipun gedang ayu surahayu pulik ibu kupat mambu kendhine kendhi petula cucuking mas selaka bek mencep isining donga slamet mugi slamet sedayanipun. Miwah ngaturaken betanipun kaki temanten ingkang dipun tampi dening nini temanten wujudipun dandang temen kuwali temen piring temen sendok temen lepek temen cingkir temen gelas yo temen sak temen-temene betanipun kaki temanten ingkang dipun tampi dening nini temanten taksih temen temantene mugi Gusti Allah bucal saking sengkala menawi wonten sengkala ingkang dumawah linebura dening Gusti Allah menawi wonten sengkala ingkang badhe dumawah tinulak dening Gusti Allah rahayu ingkang sami pinanggih wonten ngarsanipun Bapak Sumarno miwah Ibu Siti Rokayah wontenipun kendhil rene kalih ingkang dipun wastani Kendogo Kencana kalian Kendogo Mulya wonten ingkang mastani Lumbung Rara Dina isinipun Mas Picis Raja Brana anggenipun klempak-klempak Bapak Sumarno saha Ibu wiwit kuncung tumekaning gelung sak mendang sak mendung sak menir sak jagung ngantos nglumpuk sak gunung boten badhe dipun bikak menawi dereng mantu putra bajeng kelampahan kalenggan menika nyuwun donga dalah pangestu panjenengan sedaya arsa dipun bikak monggo astanipun wonten tutupe ngaten Pak Bu ya, maos bismillah kalian syahadat nggih monggo. Monggo dipun buka ceket-ceket Pak Bu. Bayak tutupe dilumahno. Nah, dilumah nih. Nah, Kendogo Kencana isining Mas Picis Raja Brana inten jemrut saking wulu-wutu bumi kang sarwa kawak. Pari kawak, jagung kawak, delik kawak. Sak kawak-kawake isining Kendogo Kencana isih kawak temantene. Wontenipun wujudipun tigan. Menika pralambang dumateng sang temanten supados hangati-ati awit wis ora legan miwah pralambang ingkang
pethak rah pakarti Kanjeng Rama ingkang abrit rah pakarti Kanjeng Ibu manunggal nyawiji dumados ing sang temanten. Makaten ingkang saged kula aturaken babagan bubak mbok bilih wonten lepatipun wonten bentenipun awit benten panggenan menika boten sami nanging tujuanipun sami. Nyuwun paseksen panjenengan sedaya donga panjenengan sami lumantar suratul Fatihah kagem hanjurung hajatipun Bapak Sumarno nggih adicara bubakan Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Monggo dipun tutup melih Pak Bu. Kainipun riyin. Nah, terus tutupe dilumahno. Nggih. Monggo jenengan beto mlebet teng griya Pak. Nggih. Dibeto mlebet dilebokke kamar peteng dikunci rapet ben gak dicolong maling. Mergakno isine Mas Pijes Raja Brana Pak. Nggih. Piyuh-piyuh kados ngaten lho. Endahe sastra Jawa niku ngaten. Nyuwun pangapunten kunjuk dumateng Sang Hyaning para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin dumateng para alim, para kiai ingkang tansah kula hormati, dumateng tamu undangan sedaya walimatul urus ingkang berbahagia. Ugi penderek kemanten saking Desa Garu, Kecamatan Baron ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kula ngaturaken napa ingkang dados kewajiban kula wonten ing enjing menika minangkani wakilipun panjenenganipun Bapak Eko Priyono, ugi dados wakilipun nggih menika Ibu Tumilatun ngrangkep dados wakilipun para penderek manten. Saderengipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya, monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dene napa kula dalah panjenengan sedaya ing wekdal punika pinaringan awak sehat wal afiat. Mula menika monggo kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kunjuk dumateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para pinenggah ingkang hormati, ngajeng kawula sepindah dados wakilipun panjenenganipun Bapak Eko Priyono ugi Ibu Tumilatun. Salajengipun ingkang kalih kawula matur suwun sanget dumateng Bapak Suwarno dalah Ibu Sumarno lan Ibu Siti Rokayah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula dugi mriki sampun kasidhiyakaken pinaraan, pasohatan, palenggahan ingkang remenaken dumateng penggalih kula sak rombongan minangkani wakil namung saged ngaturaken jaya kula asana jaya. Mugi-mugi kawontenan kados ngeten niki wau didados amal saenipun Bapak Sumarno ingkang dipun tampi wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ing mriki minangkani dados wakil Pak Eko Priyono sekapure kawula masrahaken putranipun ingkang nami Arizal Eka Saputra ing wekdal menika kula pasrahaken kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Salajengipun minangkani wakil penderek saking Garu mbok bilih anggen kula sowan wonten ngersanipun Bapak Sumarno wonten hal-hal ingkang kirang rumesep dumateng penggalih baik menika pelaku utawi sarusiku. Nggih mugi-mugi nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun.
Selajengipun sak cekapipun walimatul urus wonten ing jan menika kula sak rombongan nyuwun pamit lan nyuwun tambahipun pangestu. Mugi-mugi sedaya pengantar dipun paringana wilujeng sedaya dalanipun ngantos dumugikenipun griyanipun kiambak-kiambak. Mekaten ingkang saged kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun ingkang tarupindah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasik radi ayem kados ayeme pinanganten sekalian. Radi semangat insyaallah kedap melih angin diaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maksudi wa ridhoka madlubi walillahil masriqu wal maghribu fa aina ma tuwalu fa thamma wajhullah innallaha wasi'un alim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Ingkang kula mulyakaken Hasotan Sohibul Hajah Bapak Sumarno telah Ibu Siti Rukayah telah sedaya keluarga ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken kadang pisan Bapak Eko Priyono telah Ibu telah sedaya keluarga besar penderek pangombyong pinanganten saking tlatah Garu Baron ingkang kula mulyakaken ingkang kula hormati. Ingkang kula mulyakaken perangkat dusun ugi sesepuh pinisepuh para tokoh alim ulama ingkang kula hormati ingkang kula mulyakaken sedaya pirawuh undangan walimatul aurus ugi bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami rawuh manunggal raos wonten majelis walimatul aurus ingkang kula hormati ingkang kula mulyakaken. Saderengipun kaula nampi pasrah pengalamanipun tiang sepah kekalih kadang pisan mriki Bapak Sumarno dalah kadang pisan mbok pundi wau Garu Bapak Eka Saputra Eka Priyono sami-sami sareng-sareng kula wentah pinanganten sekalian mugi-mugi kula wentah panjenengan sedaya estu-estu bisa menedahaken pinanganten sekalian tumuju kabegjan karaharjan kawujudengan kebahagiaan dunyan wa ukhron diselamatkan cintanya ngantos akhir hayat dados kaken ninen-ninen diamanai putra ingkang solih solihah diparingi rezeki ingkang jembar halal manfaat barokah. Sekedhi ingkang saged kula aturaken salajengipun kala wau ingkang paring amanah pasrah sak sampunipun pawian majelis walimatul urus punika nyuwun pamit dumateng Bapak Sumarno kadang pisan mriki. Bapak Sumarno mboten saged paring sangu napa-napa mung saged paring idi pangestu lelampah panjenengan milai saking punika majelis ngantos dumuginipun pidalem panjenengan piyambak-piyambak Garu Baron. Mugi-mugi pinaringan selamat wilujeng mboten wonten rubeda punapa-punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Cekak aos wekdal nggih sampun watawis radi siang. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Wandi. Ayo angkat tangan semua, lambaikan tangan bersama. Kami dari Darul Zahira, cinta Nabi selamanya. Ini syair-syair gembira, ini syair-syair bahagia. Senandung
satu, cek satu, cek. Muhammadun Nabiyuna Muhammadun Syafi'una Ahbab Rasulillah Uduni wa iyyakum Ahaji baitallah Wajurin nabi ma'akum Ahbab Rasulillah Uduni wa iyyakum Ahaji baitallah Wajurin nabi ma'akum
sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala tersadar di dalam sepiku setelah jauh melangkah, cahaya kasih-Mu menuntunku kembali dalam dekap tangan-Mu. Terima kasih cinta untuk segalanya Kau berikan lagi kesempatan itu takkan terulang lagi semua kesalahanku yang pernah menyakitimu. Tanpamu tiada berarti, tak mampu lagi berdiri. Cahaya kasih-Mu menuntunku kembali dalam dekap tangan-Mu. Terima kasih cinta untuk segalanya Kau berikan lagi kesempatan